Sinaos awrat kados punapa kemawon. Jer kula menika ngumaosi dados warga dalem wonten ing kabupaten. Sedaya jejiban kula sampun kula tindakaken kanthi titiwan temata. Dados boten wonten salah satunggiling para praja lan kawula ingkang sami wani badhe dawuh jagat.
Kulo kowe tak sudo. Dadi kepake oleh Gorawan. Mergo sing ndak percaya. Nyekro bahwa perintah minangka badan wakil pun diplayokake ngono. Iki wis tak tinggal. Aku cahaya Porto kasih aku. Nuwun pangestu dalem marang kula wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Boten kanggo bukti kula mugi konjo kan Mas. Yo tak apa. Ora lek pangestu. Lan paling marang. Kowe kuwi adikku sing gak tresnani. Lan kowe kuwi pinangka dadi ibune para ibu ing kraton Worawan. Tegese lampah mesti ndak wirasmu seprimah. Kudu kena kanggo tulodo marang para wanita ing Worawan. Nyuwun sewu nggih Kang Mas. Ingkang dipun sebat ibunipun para ibu menika inggih calon garwa dalem samangke. Nawi kula menika rayi dalem kadang boten kenging kasebat ibunipun para ibu. Kowe kira ati. Kabeh para wanita ing Worawan. Kuwi sing diduluran diwawas. Kuwi yo sliramu mergo duwe kawibawan kaya kowe iki. Adining ratu ing Worawan. Dadi kowe kudu Joko anggon itu minta ojo ati nausir saka bener kuwi bakal gawe wirah asma Inggih Kang Mas aturaken Punten dalem sewu Sang Toh dipun keparengaken kula badhe nyuwun wonten kesed sampeyan. perkara Saestunipun kaget rasimanah. Bilih dinten menika mboten pisuan. Nanging panjenengan dalem wedal sak menika ngawontenaken pisuanan agung. Benih kalan adat sak. Saestunipun kraton Worawari wonten perkawis menika. Atus. kula kuwi adoh tak cedhake cedhak tak rata. Tanpa loro projo-projo iki aku bakal jaluk pertimbangan utawa warak mergo aku ki wis sak bentara kudu meneng abdi ratu ning Worawan mongko diomong lagi munggo penemu opo yo kira-kira kowe sarujuk toyenan mengkuat karo prawes. Punten dalem sewu. Saestunipun panjenengan menika ngasta bahwa kesarane adil wonten ing kraton Worawan. Sampun adil pun. Pancen sedaya para kawula menika ngajeng-ajeng benjang menapa. Ten panjenengan menika kersa mangku salah sawijining wanita. Wis sarep Ing sarujeng sak. yen munggo penemu mugi kowe pinangka adik saora-orane kalau putih yen aku duwe kali kuwi bisa kanggo kanca saksi sekiranya kowe seneng apa yen aku adik kula nderek bimbang Kang Mas. Panjenengan badhe mengku salah setunggaling wanita. Lajeng sinten ing dados ora ana wanita sak jagat pramudita sing dadi kalenan aku kecoba ing kraton bakam putra dalem Sinun Prabu Teguh Harmawan Dados ingkang pun kersaken putra dalem ing Dangmas. Ya ayu kesemane ayu
Ananta Wikrama punten dalem. Menawi saking pamanggih kula. Wanita menika mboten ing medhamas menika dikawin. Wonten ing panjatan menika wanita tirah. Lah kok panjenengan tebih ayunan. Monggo saestrinipun wanita ing medhamas ora panjenengan dereng pirsa. Pancen aku durung tau panggilan karo putri sing nama tau. Nek aku kuwi nyumpet kaya wis ngladeni aku. Nanti blebus ya. Lho iki tenan. Punten dalem sewu. Panjenengan salah sawijining ratu sinudan sedaya para kawula ing kraton Morawa. Namun kepingin gayuh wanita kemawon kok dikewangi kempi-kempi ngoten. Monggo panjenengan dalem sinten iki badhe pun kersaken ten kelampahan. Bener kadang. Dadi bebasan putri Morawa iki sapa sing tak kersakne? Ning sing jenenge Tresna. Ora kok mawas nuku. Ora kok mawas ning rasa tu menjamin ati. Nang ati kudu ora mulya kok. Pun pamunten. Monggo Ananta Wikrama tunggadhe miturut pengangenaken kula menika pasuranipun nggih boten enten. Awen sanget. Awen sing menika putri ing Medhamas Ananta Wikrama tunggadhe menika piyambakipun Rama. Putra ratu kok ngromos ora wangun. Putra ratu kuwi manut ing panipen. Polatane wae damel katenan. Rekpo ngremak kembang aku. Jonggo padang lan-lan. Nek mlaku ketinting, gegendet. Menika rak wonten ing pasumenan. Iya. Nanging saestunipun mboten. Menawi saking kula dipun wurungaken tembak. Yo saupamane iki karang sing jenenge wis tresna. Oh iki. Kencana tanek katon wingko katon. Iki aku yo jalu aku lokal pinongko patih. Aku ora tertarik. Jadi sak dunia aku jaluk kowe suwan menang. Aku wis pesan marap tumenggung doa supaya ngarang ono pedang bakar. Ayo kok penemu kira-kira paklamane Punten dalem sewu. Dan panjenengan sampun kelampan utusan marang Senopati Dundukpati. Miturut pemanggih kula kok sangga rugi. Mongko gon putusan karo tumenggung Dundukpati ora sepisan Dundukpati ku wis modro. Kok menawa ana pocok ning dalan soplan. Iki